Yo ingkang betane sabun. Sabun Jen. Oh, lagi Mang Mring. Sabun Pak ya no? Nggih. Nggih, pun sabunan dereng mau jenengan. Dereng. Napa bar bodo mboten tahu sabunan. Ya, Mang mbah sabun. Kesane tambah. Mboten niku sakniki mundak mau mboten ta iki? Mboten, Mas. Selama plastik mundak niki. Dereng mundak nggih? Dereng mundak nggih. Dereng. Nggih. Napa dengane jenengan nggih mundak niki? Nggih, tundakne mawon regine. Ampun asal. Nggih, saniki. Oh, ganti rego ngoten mawon Nggih, ya. ganti rego. Wis bedes, Bro. Bedes, Bro. Urung. Iki bakul tahu. Tahune gede. Hae tahune gede. Hae suasanane pasar Jambon sepi. Tahu. Bos. Kalau kuwi jenenge to? Teko Dek. Kenalan Dek oh Mbak Endah. Kae lho, Endi to? pae lho. Parono. Parono. Hae. Dia itu kono. Oke, bersama Pak Rono. Ya. Bakul kerupuk Ya. Pasar Jambon. Nah. Ini 10.000 telu. Nggih, Pak, betul. Berbagai macam nggih kerupuke. Kantor milih. Monggo dilarisnya ning kerupuk Bandung. Kantor ngemut. Nggih, kerupuk Rambak. Kayak ning Jipang, Brondong. Gondrong, Mas. Kayak bondong kae gandul-gandulnya. Kalian niki nggih enggak. Nggih. Saiki regine pinten wae? Mundak mboten? Pancet, dereng diundak nggih. Nggih, Pak. Pak Prabowo kan pancet mawon. Nggih, masuk. Dampaknya plastik niki dereng diundak nggih. Mboten. Kula mboten dampak kula niki. Oh, mboten dampak nggih. Mboten terkaro dampak kula. Panggah gini nggih. Mangga, kula dulure Pak Tram kok. Oh. Kula tasih ponane Pak Tram, Mas. Oh, Pak Trami sinten nggih? Donald Trump, Mas. Niki tak kon leren perangi, Mas. Oh iya. Nggih, perang tak kon leren, Mas. Bersama Pasar Jambon. Kerupuk. Ayo, sing blenger Pak Jaran, blenger Pak Onto ayo. Sing butuhne tahu iki, tahune. Tahu empuk. Kali mandol-mandol iki, Mas. Mandol-mandol niku. Wah, kae mendole kae kowe. Pasar Jambon, Lur, terkini. Iki tiang saking bungkal, Mas. Asli. Oh, niki tiyang saking Bungkal langsung. Mak mikmu. Mak mikmu. Ayo. Belum Pak Jaran. Hai, ono lah suasanane. Tahu. Iki tahu. Gede-gede saya Oh, gede. Hai, bakal kerupuk. Mbak Endang iso Ah. lati. Mbak Endang, bakal kerupuk. Lagi kenalan pora gue, kenalan pora gue. Hai, bersama bakal kerupuk Mbak Endang. Lah pelanggannya jenis apa? Seadah pinten? Bu? 5.000. Seadah 5.000 lah kerupuknya. Tahu. Ini tempe sak godor ini 6.000. Tempenya sak godor 6.000 lho, lah tempe lah. Desa mangan kabeh. Iki tahu. Kayak gedangnya. Salirang piro Dik gedangnya Dik?
15.000 sak lirang. Beh. Mboten saged kirang di ngoten niku. Iki sing betane rangginan. Nggih. Rangginan kacang. Emping blinjo sentah iki. Ingkang betane kopi murah nggih enten. Ya kabeh murah, urung mundak nggih. Ora diundakne. Oh nggih masuk. Oh nggih, oh monggo dilarisi Pasar Jambon. Apa cantik? Apa belum? Hai Pak Alek. Apa? Palek. Oh, didol lagi. Oh, apa? Terus sego 5.000. Ah, nyoteng aku yuk. Korek 53. Bosok panci, tembel panci. Ayo, dilono lho. Belang, tembel panci, tembel talang. Plek-ceng, nemplek kenceng nang panci nang talang. Masuk. Bosok panci, pentol panci, plek-ceng. Matine jengking tikuse monggo. Ayo racun tikus, racun semut, matine jengking. Nek gak jengking no dhewe tikuse. Masuk. Monggo. Racun tikus matine Jengking Mas. menggon ya. Jengking no dhewe Mas nggih. Ah, korek 50, silat 52, wayahe tembel panci, tembel talang, plek-ceng, nemplek kenceng nang panjiran talang. Terus sak geter. Monggo. Apa Mbak? Napa? 5.000 loro Mbak. Loro aja kakek Mbak. LG. Sampai ini ya. Wayahe benjel panci, osok panci, plek-ceng, nemplek kenceng nang panci. Wayahe osok panci wis piranono. Osok panci apa, Mbak? Osok panci tembele panci. Wayahe nempel. LG belang. nggih. Osok panci tembele panci, Mbak. Soalnya gila nih. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share, subscribe channel Yono Gajah Ponorogo.